Excited kok. Saya angel, ilate angel nggih omong anu. Di setip. Excited itu semangat. Semangat. Iya. Beda karo expired, beda. Ada to, Pak? Sing kulino duwehne aku lek kuwi, Bos. Apa? Expired. Kedaluwarsa. Tapi jek enak, Bos. Lho, arep benakne jari ini kan tak tutuk pisan kowe yak ngono. Ini kan benakne ngene tanganmu ngene iki lho, nyang apa kowe iki? Wes aku. Ya tembangnya apa, Nduk? Itu aja, Papa. Belanda aja. Anu blondo. Blondo ki anu Belanda. kambil digodhog lho. Ngantek elek. Digodhog nganti elek benyek ne. Dadi lengo kuwi jenenge blondo. Ya, diaturke buat Pak Kasun, juga panitia semuanya ya, Nduk, nih kan. Muga-muga sertifikat sing wis berhasil iki Nggih. dadi berkah buat warga.